yo ati sawiji najan aku tak parani. Iki ngono Mas Wardi kucing, ku jogete bareng ngatek sisan. Ora sah sawit ku digarap jaipong neh sisan ngene ya. Oh ngono Mas. Wengi. Dadi untuk malam ini digarap beda dari beda dari padatannya. Oh, okay. Dadi niku gak sah sawit terus disambung lagu jaipong neh ngoten Pak Min. Oke. Lagune mangke jumbuh kali larase di bablas ini sambung wanci dalu ku jogete ngatek kabeh. Digarap jaipong. Jadi langsung Mas. Oh, langsung bae sisan ngate kabeh. Nggih berapa pupuh Mas? Dadi digenani 29. 29. Bayo. Kek gawane mung 17 ya. Lah ya separo-separo kok. Sambung wanci dalu ninggal katresnan wis separo-separo cukup. Oh, ngerti tamu sampun kathah ingkang sami rawuh sami cantos. Oke. Okay. Oke. Okay. Ya. Yeah. Kok jogete persiapan ngate kabeh sisan. Ya. Yeah. Udah. Kabeh Siti, Pak Parmi, Pak Masmi, katek. Yeni ngarep. Yeni ngarep ya. Yeni beri ngarep. Kuliin pada Bang Nemi. Rodok mundur. GMC lagi. Segede pak ngapuramu di mas babut jantu cecantong hatiku sambung kumung panci talu rupeto salimu awas kamu senyanyi kono kabeh dek. Lanjut tinggal katres.
saya